gaya pok kok. Pecah ki lho. Pak! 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 Oh yo, nyapo kowe iki lek nyapo. Oh yo, rak kae lho guru-gurune ka. Oh yo, Pak aku mbok gak dolanan apa? Oh yo. Heh? Guru-guru kowe iki no. Oh yo. Lha iki lho Pak aku malah koyo ngene ra gelem nyambut gawe lho malehan. Oh. Aduh nyenengne cak cilik. Alah, ngene iki malah ra gelem nyambut gawe no kowe kok yo. Nyambut gawe leren kesel leren. Alah kok yo. Ndang, Masa kecil belum bahagia biyen. Awas. Den. Kok malah gaya pok kok. Pecah ki lho. tiba aku ki kok yo. Awas. Den. Oh yo. Iki yo an. Dik, kok yo. Engko malahan. Kok yo. Ban, trukmu ban. Ngales ae ban. Gah wi lho krungono. Tret ya Pak, tret. Gah. Terus kowe gak. Rusak treke kabeh. Yang penting aku seneng. Alah ra kae lho sing marahi no. Yo to Ka. Ka iki kak kowe to Ka. Iki kowe. Tuh. Telung ajamu ki lho. Kaya bocah kok. Iki sing asli sing marahi Raka ki lho ya to Ka. Yo ora kok. Ngene iki malah seneng nek bahagia. Nyapa umpo. Oh, ben kene iki iso. Yo bak gowa. Kowe pake ndang nyapa-nyapa kono Pak Jo ngono kuwi. Terus ngale we. Kok yo peh.